Innal qana'ata tu'ammirul buyuta wa tuwaqi'ul ulfata. Sesungguhnya qanaah, nerimo ing pandum, itu bisa menjadikan rumah itu menjadi bahagia, ramai. Wa tuwaqi'ul ulfata, dan menjadikan hadirnya kasih sayang. Wa innal jasya'a wa tama'a yud'ifanil mahabbah, dan sesungguhnya rakus, kemrungsung, tamak itu melemahkan rasa cinta, wa ya'tiyani bil karohah, dan keduanya mendatangkan kebencian di antara suami istri. Bapak Ibu, jadi yang menyebabkan rumah itu menjadi rame, seneng guyon, menjadi bahagia itu satu. Istri punya sifat konaah, menerima apa adanya. Konaah itu nerimo ing pandum, ora rakus. Ketika ada suami saling membenci, itu tandanya nek gak bojone sing kemrungsung, sing wedok sing kemrungsung. Ngerti nggih kemrungsung nggih? Pengen cepet ndang sugih. Sampai sing lanang dijiplaki terus, ndang gage apa? Ndang gage apa? Tonggo-tonggo wis tuku mau sepeda motor anyar, wis tuku mobil anyar, wis padha bangun omah, digriseni terus. Kemrungsung seperti itu akan menjadikan hilangnya rasa cinta. Jadi kok sing lanang nyawang sing wedok ya nek no modele. Ngene neh. Jadi masuk ke rumah tekan. Masuk rumah tekanan. Masuk rumah tidak hanya ditekan, tekanan menjadi darah tinggi. Masuk rumah akhirnya cari hiburan. Bisa dipahami nggih? Jadi ternyata kalau ingin keluarga kita bahagia, tanamkan rasa konaah, tanamkan rasa menerima apa adanya. Tolabul ghina fi kasratil mal. Banyak orang ingin kaya, mereka menyangka bahwa kekayaan itu ada di harta. Perasaan nek wis duwite akeh terus sugih, mboten. Walakinnal ghina fil qanaah. Kekayaan yang sebenarnya itu di dalam hati yang qanaah. Sampai nek angen-angen duit iku iso nyebabno bahagia. Ternyata akeh wong sugih sing ora iso guyu. Jumat kemarin saya kalau Jumat ketiga itu punya rutinan di mata baca Majelis Taklim Abang tukang becak, ada 200 tukang becak. Nek ngaji ora kaya sampean ngene iki, Pak. Nek ngaji iso cemlewo, nek takok ya reno-reno, terus guyu ki kemekelen. Oh, ternyata tukang becak nek guyu iso kemekelen. Iki pengusaha angel guyune, Pak. Ini apa yang terjadi? Eh? Lah iya. Mungkin karena banyak tekanan. Tekanan itu lahir dari istri yang banyak menuntut atau suami yang ingin cepet kelihatan kaya. Oke, jadi kemrungsung itu menyebabkan hilangnya rasa cinta dan menimbulkan bibit-bibit kebencian di antara suami istri. Kalau ingin bahagia, konsepnya adalah konaah. Diomongi, "Dik, awake iki lho kurang apa to, Dik? Omahe iki jek elek to, Pak?" "Jek elek-elek piye? Omah iki asline wis apik, Dik. Cuma jejerane luwih apik ngono wae. Mulane omahe ketok elek, asline wis apik dibanding omahe bapak biyen yo apik omahe saiki." Oke, ditanamkan rasa qanaah. Wa ma ahsanal mar'atul qani'ah dzatul khuluqil karim al hasanati tasarrufi fi qalilir rizqi liyakfiyaha wa zawjiha wa auladihima. Betapa bagusnya seorang wanita yang menerima apa adanya. Seorang istri yang menerima apa adanya itu indah sekali. Mereka pasti mempunyai dzatul khuluqil karim. Wanita yang menerima apa adanya itu wanita yang mempunyai budi pekerti yang mulia. Al hasanati tasarrufi qalilir rizki, yang baik cara pengelolaan di dalam menerima sedikitnya penghasilan. Liyakfiyaha wa zaujiha wa auladihima, dari sedikitnya penghasilan ini dikelola dengan baik sehingga cukup untuk dirinya, suaminya, dan anak-anaknya. Ternyata orang yang cepat kaya itu Bukan orang yang penghasilannya banyak, bukan. Orang yang cepat kaya itu bukan orang yang penghasilannya juta-jutaan, bukan. Orang yang cepat kaya itu orang yang penghasilannya walaupun sedikit dikelola oleh istrinya dengan baik. Sehingga pengelolaan ini menyebabkan penghasilan ini cukup untuk istrinya, suaminya, dan anak-anaknya. Orang yang cepat bangkrut itu orang yang ingin cepat kelihatan kaya. Pingin ketok cepet sugih. Akhirnya ora eneng-eneng diutang-utang nggo bangun omah ben ketok mentereng, padahal asline utangan. Wis apik-apik duwe motor NMAX ben ketok kanca-kancane do tuku mobil, melok tuku mobil, asline utangan. Lah, orang yang hanya ingin cepat kelihatan kaya iki lho, wong sing bangkrut. Konaah. Jajal diangen-angen, asline kula jenengan iki rak ya wis sugih to dibanding wong jaman biyen. Awake iki kurang apa jajal? Jaman biyen mangan apa sego beras lawuh iwak pitik, nek gak dina becik gak keturutan. Saiki mangane wis sego beras kabeh to? Lawuhe wis iwak pitik kabeh to? Lah, terus kurang apa sampean? Tambah masalah Udin ki wae bendino pitik iku. Gawanane pitik terus. Nggih, kurang apa jajal? Diangen-angen kurang apa? Jaman biyen, pangapunten, Masya Allah. Tuku kelambi anyar nek gak anake wong sugih ora keturutan. Iku pun 3 tahun pisan, oh gak ben tahun. Jaman saiki, ya Allah, setahun tuku kelambi ping pira? Seragame beda-beda. Ana sing seragam senam dewe, seragam tahlilan fatayatan dewe, seragam SBC dewe, seragam PKK dewe, Mas. Seragam PAUD ngeterno anake dewe. Kurang piye trae? Ternyata hidup kita ini sekarang sudah melimpah, Allahumma, cuma atine kurang nerimo sehingga atine resah. Jadi iling, Bu, nek kepingin kehidupannya bahagia, jangan tekan suamimu. Ojo ditekan, ditekan niku loro. Mangke di keterangan belakang ada. Jadi yang menyebabkan kebencian, hilangnya rasa cinta itu karena rasa rakus dan kurangnya konaah. Konaah niku, Masya Allah. Kulo kawit alit diajari ibu untuk konaah. Kulo niku tahun 98, 97, 98 itu ditawari alat jenenge BRIS kalih dinas sosial. BRIS saat itu tahun 97 98 niku regane 12 juta. Sama dinas sosial dikongkon nuku 75.000. Saat administrasi ini 95.000. Yang mestinya 12 juta disuruh beli 95.000, itu murah atau tidak? Murah banget, wong bantuan. BRIS iku wesi dikai kabel dicangklongo sampai teko kene, dadi wong cacat polio iku nek mlaku iso jejeg, nek disepatoni celononan sarungan ora kaya nek cacat, ganteng nek mlaku. Kabeh bocah nom rak kepingin ketok ganteng. Aku yo seneng wong kepingin ketok ganteng. Ketika itu apalan saya Alfiyah Sani. Kula matur kalih ibu, "Mbok, alate ditumbas, Mbok, 95.000, Mbok, ben aku nek metu-metu ketok ganteng." Apa jere mbok? "Ecung, urip iku rasah ditutupi, mundak kejelok. Ketoke ganteng, dadak ning cah wedok seneng, bareng roh nek sampean cacat ora sida. Urip itu apa adanya, jangan pernah ditutupi. Elek ya ben ketok elek, engko sing gelem ya kuwi wonge konaah." Betul, kula mboten tumbas, rencang niku sami tumbas. Rencang niku sami tumbas, nek mlaku ketok ganteng, nek numpak motor ketok gagah, nek neng warung ketok ganteng, tapi nek dicoplok, nek mlaku cacat. Akhirnya tenang sampai saiki yo gak rabi-rabi, Pak. Kula ora nganggo bris, tapi ono cah wedok sing teko pun di kula siap apa adanya. Mlaku yo ora isin, jejer aku dadi bojoku yo ora isin. Oh, ternyata qanaah niku mendatangkan mahabbah. Kula gadah rencang. Asline sugih, tumpakane mobil. Buareng nglamar cah wedok rohe sugih. Buareng bar dilamar wis dadenan gunem, dolan ning ngone cah wedok nganggo motor CB welek. Terus cerita, "Aku asline gak duwe mobil, Dik. Mobil kuwi nggone kakakku. Omah kuwi ya nggone bapakku. Dadi aku asline gong duwe apa-apa, duweku muk CB elek iki." Langsung diputus, Pak. Diputus ora tambah susah, ya seneng, alhamdulillah. Sak bejo-bejone wong lanang iku nek ora duwe bojo sing kemrungsung urusan donya. Delok sing lanang-lanang sing kuru-kuru nih, perkara apa? Bojone kemrungsung. Jaluk ngene, jaluk ngene, jaluk ngene, jaluk ngene. Ya ora kok berlemu. Wong tekanane terus menerus. Dikompo terus, ditekan terus menerus. Jadi qanaah mendatangkan mahabbah. Kemrungsung, rakus mendatangkan karohah atau permusuhan. Pun kula lajengaken. Wa ma ahsanal mar'ah al-qani'ah. Jadi begini. Cak Luk, saya, Mas Dimas, misalkan contoh. Uang berapapun yang didapatkan seharian itu sebenarnya pertanyaannya bukan seberapa penghasilan suami, tapi pertanyaannya bagaimana qonaahnya si istri sehingga bisa mengelola dengan baik. Saya punya temen bakul gabah, sedino penghasilannya 500.000. Niku akeh napa mboten? Akeh. Pernah medal kalih kula niku sedina oleh 250.000, jere gak oleh bathi. "Ngene iki ora oleh apa-apa, oleh 200 tok." Padahal saat itu kula sadean niku hanya dapat 50.000 sehari. Berarti 50.000 karo 500.000 kira-kira cepet sugih ndi? Karek sing ngelola. Koncoku sing penghasilan 500 iki sampai saiki rong haji. Urung tuku mobil. Nggawe omah ijek awut-awutan. Kula tahun 2007 penghasilan 50.000 wis tuku mobil. Haji plus loh, ora reguler loh. Plus loh. Tapi rasah ditambahi haji plus ngono kok kena nyeluk. Enggak, artinya 50.000 dan 500.000 bukan urusan berapa penghasilan suami, tapi urusannya bagaimana al-hasanati tasarrufi fi qalili rizki. Bagaimana sedikitnya penghasilan di manajemen dengan yang baik, dikelola dengan yang baik sehingga cukup untuk dia, suaminya, dan anak-anaknya. 50.000 dibagi 10% kanggo Allah, 5.000 cek 45.000, 5%, eh, 10% untuk rohah. Rohah itu nggo jalan-jalan, berarti 5.000. Ijek piro? Berarti 40. Berarti kemampuan saya berpoya-poya rohah sama istri itu kemampuan saya sehari 5.000. Karena apa? Penghasilannya baru 50.000. Berarti saya keluar ngenteni 10 dino, Pak. Neng alun-alun ngenteni 10 dino pisan duitnya, perkara wis 50.000. Iso jajan bakso, iso jajan pahe-pahe, ngenteni 10 dino berarti saulan wis metu ping 3 lho. Keren lho, Pak. Ora, penghasilan 50.000 bendino pentol neng alun-alun, Mbah. Bendino, Masya Allah. Oke, berarti cek 40.000. Karena kita masih pengantin baru, penghasilan 50.000, "Dek, iki sedino piro, Dek?" "Insya Allah nek nggo mangan ae paling 25.000 cukup, Mas." "Ya wis, sing 25.000 nggo mangan. 40 dilongi 25 cek piro? 15. 15.000 ini untuk investasi. 15.000 nanti 10 dino rak dadi 150. Lah kok nek 30 dino berarti dadi 450. Tak tambahno modal. Saat itu aku bakulan jamu, tak tambahno modal nggo kulakan jamu. Nggo ngelengkapi alate. Lah, ini cara bahasa bisnis diarani scale up. Lah, nek sampean iso ngelola model ngono kuwi, masuk penghasilannya bojomu sing lanang sithik tetep sugih. Tapi nek penghasilannya bojomu 500.000 dikekno wis pokoke eneng dinggo gak neng golek, eneng dinggo gak neng golek, eneng dinggo gak neng golek, sampai matek ngono terus. Iki kok senduk-senduk iki paham to ora maksudnya? Paham ya maksudnya ya? Berarti yang membuat laki-laki sukses, keluarganya sukses adalah wanita-wanita yang kona'ah, yang bisa ngelola keuangan dengan baik. Mulane ciri wong Jawa-Jawa ke piye? Wong lanang sing golek, karek darangane, darangane iku sing wedok. Nek eneng kurange, lah yo dikek dhuwit pira-pira, dinggo, gak neng yo golek, ora eneng sing lanang ditekan. Neng ndi parake gak karek ning warung kopi ra muleh-muleh. Kok marung kopi terus to, Mas? Lah yo ning omah yo darah tinggi, Dik. Oke, satu. Yang mendatangkan kebahagiaan adalah sifat qanaah. Yang mendatangkan kebencian adalah sifat rakus dan kemrungsung. Oke, wanita yang berakal adalah wanita yang berqonaah, punya budi pekerti baik, bisa mengelola sedikitnya penghasilan. Alinea ketiga, wa alal mar'ati anturaghiba anil kasabil haram lima fihi minal halaki wad dimari wad damari. Bagi seorang wanita harus membenci pekerjaan-pekerjaan haram dari suaminya, karena pekerjaan haram itu bisa mendatangkan kerusakan, bisa mendatangkan dengan malapetaka. Ibu, sering-seringlah bertanya kepada suami, "Pak, sampean mergawe apa? Iki halal apa haram? Tenan, Pak, ojo sampai mergawe barang sing haram, soalnya barang haram iku iso nekakno kerusakan lan malapetaka." Seorang wanita harus selalu mewanti-wanti suaminya seperti itu. Bapak, jenengan nggih sering ditangkleti bojone, "Iki mergawe iki halal atau haram?" Gak tau ditakoki. Hasilnya sing ditakoki. Astagfirullah, astagfirullah. Nerima duit ora ditakoki halal harame, pokoke sikat. Astagfirullah, astagfirullah. Terus fakullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi. Setiap daging yang tumbuh dari keharaman, maka yang layak untuknya adalah neraka. Pak, nek kowe mergawe haram, Pak, berarti kowe ngejak aku mlebu neraka. Nek sampean mlebu neraka, aku mbok pakani barang sing haram, aku yo melu mlebu neraka. Jangan, Pak, jangan sampai sampean mengajak aku ke dalam neraka. Wa qad kana nisa'us salafi taqulu al-wahidah minhunna li zawjiha au abiha iyyaka wa kasabal haram fa inna nasbiru alal ju'i wad durri wa la nasbiru alan nari. Dulu istri-istri para ulama salafus soleh, para istri salafus soleh itu mengatakan kepada suaminya, kepada bapaknya, "Mas, jangan sampai melakukan pekerjaan yang haram, Mas. Kita bisa bersabar untuk lapar, kita bersabar untuk tidak makan. Kita kuat, Mas, sabar tidak makan, kita sabar lapar, tapi kita tidak akan pernah bisa bertahan, bisa bersabar untuk masuk neraka." Jadi ndak duwe bojo wedok ngene adem. "Mas, wis to gak apa-apa, Mas, penghasilan sithik, sing penting halal. Aja wani-wani mergawe sing haram, Mas. Aku kuat mbok jak lesu, Mas, tapi gak kuat mbok jak mlebu neraka." Bojone sampean yo tau muni ngono ta? Masya Allah, Masya Allah. Terus bojone sampean nek muni piye? Nek ape turu piye? "Wis to, Mas, utang-utang lak rapopo, sing penting aku iso kaya wong-wong lho, Mas." Masya Allah, diteror terusan. Alinea pertama menerangkan tentang kona'ah. Seorang istri yang kona'ah itu akan membuat keluarga bahagia. Yang kedua, seorang istri yang bisa mengelola sedikitnya penghasilan. Yang ketiga adalah seorang istri yang mengingatkan suaminya agar tidak melakukan pekerjaan-pekerjaan yang haram. Iki terjadi winginane. Wala yasihhu li zaujati imti'aduha min tahawuli mali zaujiha min yusrin ila usrin, fa minal qabihi an tataghayyara bi taghayyuril hali. Wanita yang solehah itu wanita yang tidak akan pernah marah ketika perpindahan situasi yang menyebabkan suaminya asalnya penghasilannya besar menjadi kecil, karena keadaan yang asalnya mudah menjadi sulit. Seorang istri yang solihah tidak akan pernah berubah cinta, kasih sayangnya, perhatiannya. Suami yang penghasilannya kecil disayang dengan sepenuh hati, suami yang penghasilannya besar juga disayang dengan sepenuh hati. Tidak berubah kasih sayangnya walaupun keadaan berubah. Faminal qabihi an tataghayyara bitaghayyuril hali, termasuk wanita yang buruk perilakunya adalah berubah ketika keadaan berubah. Ada uang, suami disayang, tidak ada uang, suami ditendang. Itu wanita yang buruk perilakunya. Sebelum corona, suaminya berpenghasilan satu hari 300 ribu, tiap hari disayang, pulang dari pekerjaan dipapak, masya Allah, dicium tangannya ketika 300 ribu. Kenek corona, jangankan 300 ribu, untuk tidak hutang saja sulit. Datang merengut, wong lanang kaya gombal lamoh, mulih ora nggawa apa apa. Mbok terus-terus nang ngene, Mas, aku sak anakmu kaliren nek mulih ngono terus. Kemarin saya sama Kang Zen dari Cirebon, masya Allah, dapat cerita banyak dari berbagai pengusaha, wali-wali santri. Mereka itu bersyukur di saat terpuruk corona istrinya masih bertahan. Alhamdulillah. Bojone sampean cek bertahan apa hilang? Bertahan. Iku berarti nunjukno wong wedok sing apik. Allahumma amin. Soale wayah corona kae ada cerita tetangganya. Tetangganya wali murid ini cerita, wali santri ini. Saya, Pak Yai, paling hanya kehilangan 80% penghasilan. Sedangkan tetangga saya rumahnya disita. Istrinya minta cerai. Jadi omah disita bank, bojone ngilang, anake melok punk. Astagfirullah. Terus gak duwe apa-apa deh. Kita hari ini alhamdulillah melewati corona, istri masih utuh ya. Nggak berkurang sama sekali? Nggak, alhamdulillah. Ya bojone mau sitok kuwi, nambah-nambah mletene. Nanti ada bab ta'adud di belakang, ada bab. Sabar toh, urung babe. Tapi nanti kalau bab poligami tak jamin nggak akan paham yang sini. Saya sudah pengalaman. Saya punya jamaah wanita itu di beberapa. Itu tak terangkan bab wudhu, sholat, paham. Tak terangkan bab puasa, paham. Nyentelan wong wedok-wedok. Tapi bareng bab poligami gak paham-paham. Tak bolan-baleni yo gak paham. Iya, memang itulah wanita. Pun kula lajengaken. Jadi kasih sayang seorang istri terhadap suaminya tidak boleh berubah walaupun keadaan berubah. Dari yang asalnya mudah menjadi sulit. Jangan pernah berubah. Inna 'alaiha an tardha bil qada'i wa an takuna li zawjiha fi syiddatihi kama kanat lahu fi rakhaihi. Sungguh bagi wanita harus diajarkan untuk bagaimana ridho dengan takdir. Bagaimana ridho dengan qodho, ketentuan Allah. Jadi kita harus mengajarkan di samping iman kepada Allah, malaikat, rasul, kitab, kita juga harus mengajarkan istri-istri kita untuk, "Dik, ngene iki wis dicatet ning Lauh Mahfud. Dik, ngene iki wis keputusane Gusti Allah. Sabar, Dik, ikhlas, Dik, ridho, Dik." Harus seperti itu. "Dik, awakku yo gak pingin to, Dik, penghasilanku kurang. Aku yo kepingin penghasilanku terus tambah, tapi piye maneh keadaan yang ini, ridho, Dik." Itu harus selalu diajarkan. Tapi nek bojone angel, yo ora pokoke. Pokoknya mulai kudu nggo duit sakmene, titik. Nah, itu berarti sampean gagal mendidik istri untuk percaya iman terhadap qodho dan qodar. Ditanamkan rasa itu. Kemudian wa asyhadu anna katsiran minal fadilat hadza haluhunna yasbirna alimatin anna intidharal faraji min afdali anwa'il ibadah. Nek maca hati-hati, aja anna intidharal farji lo ya. Faraj, faraj itu bahagia, keberlampangan. Kalau farji itu farji, beda. Ya'khudna bi aidi azwajihinna. Aku menyaksikan bahwa dulu banyak sekali wanita-wanita yang mulia yang keadaannya berubah dari mudah menjadi sulit. Saat sulit itu mereka bersabar dan mereka mengetahui bahwa sesungguhnya menanti kebahagiaan, menanti kemudahan itu termasuk ibadah yang utama. Jadi misalkan ada yang terlilit hutang, yang tidak punya hutang angkat tangan. Masya Allah, semua punya hutang. Allah karim, Allah karim. Bukan, kalau saya tanya yang punya hutang angkat tangan kan aib toh. Aib. Saya tanyanya yang tidak punya hutang angkat tangan. Lah kok mau Mas Fauzi tok sing ngacung? Berarti kabeh duwe. Menanamkan kepada istri, "Dik, yakinlah bahwa hutang kita akan cepat lunas." Itu termasuk ibadah yang utama. Ketika kita dalam keadaan kesulitan menjual sesuatu, menjual barang dagangan kita, "Dik, sabar. Sebentar lagi Allah akan memberi kemudahan." Selalu. Makanya kan benar, Indonesia itu sudah nggak ada keluarga miskin, yang ada keluarga harapan. Karena selalu diberi harapan. Ya, di Indonesia sudah nggak ada keluarga miskin, yang ada keluarga harapan. Lah ternyata memberi harapan terhadap istri bahwa kesulitan akan berlalu itu min anwa'il ibadah, min afdolil ibadah, termasuk ibadah yang utama. Dan itu pernah dilakukan oleh Rasulullah ketika perang Khandaq. Ketika perang Khandaq, ketika Salman Al Farisi merkul watu, waktu sudah hampir habis, tapi batu besar ini masih menghalangi. Akhirnya Salman Al Farisi menghadap Rasulullah. Rasulullah lalu mengambil perkul, ditutuk watune bersinar, ditutuk watune bersinar sampai tiga kali. Setiap bersinar Rasulullah tersenyum. Salman Al Farisi bertanya, "Kenapa engkau tersenyum, ya Rasulullah?" "Aku melihat Rum kita kalahkan, aku melihat Syam kita kalahkan, aku melihat Yaman kita kalahkan." Jere Salman Al Farisi, "Lah yo wong perang Khandaq urung karuan menang. Wong karek uman kurma siji." Kanjeng Nabi memberi harapan bahwa Rom akan dikalahkan, Syam akan dikalahkan, Yaman akan dikalahkan. Ketika kita sulit, lakukan itu. Ape turu, "Pak, penggawean kok angel." "Ah, ngene iki ora suwe, Dik. Titeni dilungkas, Dik, tak gawekno omah tingkat sampeyan. Titeni, Dik, dilungkas, tak tumbasno mobil to, sabar to, sabar." Gitu. Memberikan harapan seperti itu termasuk ibadah yang utama. Ojo tambah mbok kendon-kendoni. "Mas, penggawean kok angel." "Yo, Dik, mbok ngene iki aku wis katok, Dik. Iki loro karo lemes." Lah nek wis loro karo lemes, sahabat yo ora duwe, rasa tenang tidak ada. Ingat, nanti malam harus istri Anda harus dikasih harapan. Harapan untuk melewati masa-masa yang sulit. Akhirnya dalam keadaan sulit ini ya'khudna bi aidi azwajihinna. Seorang istri yang solihah ketika suaminya dalam keadaan kesulitan memegang tangannya, merengkuh tangannya, "Mas, jangan khawatir, Mas, aku akan menemani Mas, membantu Mas, wa ya'malna fil khiyatah wa nahwiyah. Aku akan menjahit, Mas, aku akan membantu ikut bekerja. Jangan putus asa, Mas, kita akan melewati ini semua." Itu istri yang solihah. Jadi, Bu, kira-kira bojone sampean mulai kerja kok nglentuk, langsung cekel tangane, ana apa? Penggawean angel ye. Mbah, Dik, mbah, kanca sing tak yahono yahene tak gadang, Dik, tak jak nyambut gawe, jebule aku dibodoni. Gak apa-apa, Mas, ijek eneng aku. Ngono. Istri-istri yang solihah. Ketika Rasulullah punya rasa takut dari gua Hira, ketika Rasulullah punya takut dari gua Hira karena ketemu dengan makhluk yang dia belum pernah bertemu, Rasulullah berlari. Siapa yang dicari? Sayyidah Khadijah. Hammiluni atau zammiluni, zammiluni, zammiluni. Aku kemulono, aku kemulono, aku kemulono. Karo Sayyidah Khadijah dirangkul, dikemuli, dikongkon napa? Bubuk neng pupune, dilus-lus. Dilus-lus. Apa kata Sayyidah Khadijah? Jangan khawatir. Hadan namus alladzi jaa bihi Musa. Jangan khawatir, Mas. Yang datang kepadamu itu adalah makhluk yang datang kepada Nabi Musa. Nek Sayyidah Khadijah wong pengalaman ya wis ngerti. Lah, iku Kanjeng Nabi langsung adem terus, zamiluni, zamiluni, zamiluni. Ketika seorang suami sedang kesulitan, rengkuh tangannya, ambil tangannya dan katakan, "Mas, bersabarlah, aku bersamamu. Aku akan membantumu, aku akan menjahit," dan lain sebagainya. Yastadrirna ar-rizqa hatta tanfarijal azmah. Kita akan melalui bersama, Mas, bekerja bersama sampai krisis ini, kesulitan ini berlalu. Ada wanita yang seperti itu? Ada kok, bojone sampean ngono kabeh. Wa tanqasyi usiddah, wa tanqasyi asyiddah, dan kesulitan ini pasti akan dilalui. Sama saya menikah itu sama istri sebenarnya nggak boleh kerja. Sebenarnya. Jadi ketika istri saya itu sebelum nikah perjanjiannya, "Dek, saya nggak bisa kerja loh." "Nggak apa-apa, Mas. Sing kerja mangke kula." Lah terus pun sampean pokoknya ngulang ngaji, sampean pokoknya ajak-ajak wong apik, cukup itu harapan bagiku. Masalah penggawean kula pun kulino nyambut damel. Ngono, tapi buktine ya ora, ya aku sing mergawe. Enggak, tapi bagus ngono loh maksudnya. Harapan. Tapi betul. Di awal-awal saya awal bekerja itu ketika istri hamil 3 bulan. Istri hamil 3 bulan itu saya kolaan jamu. Saya dulu terapis. Terapis itu yang ngobati wong, tukang bekam, tukang rukyah, tukang gurah, sak piturute. Tapi ketika saya membaca kitab Ihya, ada pekerjaan-pekerjaan yang makruh, termasuk mengambil upah dari hijamah, mengambil upah dari bekam itu hukumnya makruh. Moso anak putuku tak kei ingon, makruh. Akhirnya ada orang yang tak terapi sembuh. Dia mengatakan, "Pak Yai, jangan berhenti untuk nerapi." Lah terus ini makruh karena saya mengambil upah dari pekerjaan saya ini. Gampang, Pak Yai, saya diajak ke Bojonegoro, dikolakne jamu, jamu jago sak piturute. "Ngene lho, Pak Yai, carane. Sampean bekam, sampean rukyah, sampean terapi, koko wonge kon tuku jamu." Oh iya yo, aku kan dodolan jamu, terapine gratis. Tidak dari hasil makruh. Suatu saat santri makin banyak, jam 3.30 mulai ngajar ngaji, habis maghrib wong tuku jamu akeh, wong terapi akeh, tak kongkon isuk ora gelem. Didoli bojoku mboten purun, perkara jere sing mandi suwuke. Ki piye terusan? Akhirnya umine bi, ini pilihan kita. Milih jalan dakwah atau milih uang. Lah piye, Mi? Awake pertama kali saya jualan, Bapak Ibu, itu dapat uang 25 ribu. Pertama kali jualan. Dapat uang 25 ribu itu saya sama uminya itu sampai jam 2.30 nggak tidur, nangis bareng, "Ya Allah, akhirnya iso nyambut gawe." Akhirnya ternyata, pangapunten, iki nek diterusno bakul jamu gak sida ngulang ngaji, ditutup wae. Ditutup tahun 2009 ditutup. Terus mergawe apa sampai celengan saya itu habis. Akhirnya sing saya cerita, celengan saya habis, saya kulakan jilbab, duit utangan saka konco. Duit utangan saka Om Jel niku 5 juta, tak kulakno kudung 3 juta, sing 2 juta tak nggo nyewa lapak. Masya Allah, setiap hari Ahad ngajinya libur, santri pondok nek Ahad libur. Pak Yai nyambut gawe. Kena apa kok nek Ahad libur? Soalnya bar subuh, habis ngimami subuh langsung numpak sepeda motor sama uminya itu langsung ke Rembang, kadang-kadang ke Kudus. Perjalanan Bojonegoro numpak sepeda motor kulo kalih umine. Kolak 3 sak, Pak. 3 sak Kudus, Rembang, Bojonegoro. 3 sak setiap Ahad. Masya Allah, ngoten niku yo ayem yo bahagia, apa nek wayah panas-panas terus delok napa nek ngarani ening bakul es meleren, ya Allah, ora ono ayem ngalahno kuwi. Saiki mobil kula AC ra tau ngrasakno ayem sing tepak kuwi, Pak. Panas leren ning serwit ono bakul es berdua lho. Masya Allah. Wes, setiap Ahad ngajinya libur. Setiap hari habis subuh ngajar anak-anak sekolah, saya pergi ke pasar sama uminya. Ada pasar Klepek, kadang pasar Sugiwaras, kadang pasar Paing. Tak terke ning bakul, kadang-kadang tak jual sendiri, tapi seringnya di lapak sendiri, dijual sendiri. Masya Allah, Pak, laris, Pak. 2 tahun bakulan kudung, itu saya bisa beli mobil. Oh, ternyata perempuan yang memegang tangan suaminya ketika dalam keadaan sulit itu pasti laki-laki nggak akan bisa berpaling darinya. Perkara apa? Nikahe wayah ora duwe. Makanya sing melarat-melarat cek Joko rabiyo. Nek kowe nikah wis mapan, bojomu iku rung diuji, Pak. Tapi nek nikah belum mapan itu sudah sangat teruji. Wong urung mapan wis setia, apa meneh wayah mapan. Makanya ayate in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlih. Nek kowe melarat nikah engko digawe sugih Allah sebab anugerah Allah. Pun kula lajengaken. Wanita-wanita yang solihah akan memegang tangan suaminya dan mengatakan, "Sabar, Mas, keadaan ini akan kita lalui. Aku akan membantumu bekerja, menjahit dan lain sebagainya. Sudah, kita akan lalui ini bersama-sama." Wa annan na'ima ad-dunyawiyya qad yasiru sahibahu ilal ana'il ukhrawiyya. Sungguh kadang kenikmatan dunia itu kadang menjadikan orang yang mempunyai kenikmatan dunia itu hidup dalam kesulitan di akhirat. Jadi kadang kita mendidik anak istri kita dengan dunia itu kadang menjadikan kita susah di akhirat. Jadi intinya, rumah tangga yang diuji Allah dalam kesulitan ekonomi saat di dunia, ingat, saat itu adalah Allah ingin menguji kesuksesan kita di akhirat. Kalau istrimu sukses menemanimu, berarti itulah nanti bidadari surga yang akan menemani kita di akhirat. Allahumma amin. Penggaweane ilang, bojone melo ilang, ben neng neroko-neroko kono karo sapa-sapa lah. Aku akan mencari bidadari surga yang mau menemaniku di akhirat. Allahumma amin. Pun, pun, kula lajengaken. Rawa Ibnu Abi Dunya, Ibnu Abi Dunya meriwayatkan satu hadis anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qal wa qad asabahu ju'un yauman fa'amida ila hajarin fawadau ala batnihi asyarif ala rubba nafsin na'imatin fid dunya ja'iatun ariyatun yaumal qiyamah. Pernah Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam dalam satu hari merasakan lapar. Akhirnya perut Rasulullah ini diganjal dengan batu. Perut mulia Rasulullah diganjal dengan batu. Dan Rasulullah bersabda ala rubba nafsin na'imatin fid dunya ja'iatun ariyatun yaumal qiyamah. Banyak orang-orang yang hidupnya di dunia penuh dengan kenikmatan, tapi dia lapar telanjang di hari kiamat. Dunia ini ujian. Banyak orang yang di dunia hidupnya enak, tapi ternyata di akhirat lapar telanjang. Ala rubba mukrimin li nafsih wa huwa laha muhin. Ala rubba muhinin li nafsih wa huwa laha mukrim. Banyak orang yang memuliakan dirinya tapi di akhirat hina. Banyak orang yang menghinakan dirinya tapi mereka di akhirat mulia. Artinya, Kesulitan ekonomi seorang suami hari ini di dunia itu ujian bagi istrinya untuk bisa-bisa masuk surga bersama-sama atau tidak. Dan ini harus kita tanamkan kepada istri-istri kita, kok istri kita loh. Mulane cak hari dari istri-istri aku. Istri kita harus kita tanamkan kepada istri kita bahwa dunia belum berakhir, kesulitan apapun akan dilalui. Innal qana'ata tu'ammirul buyuta wa tuwaqqi'ul ulfata. Sesungguhnya qanaah, nerimo ing pandum, itu bisa menjadikan rumah itu menjadi bahagia, ramai. Wa tuwaqqi'ul ulfata, dan menjadikan hadirnya kasih sayang. Wa innal jasya'a wa tama'a yud'ifanil mahabbah, dan sesungguhnya rakus, kemrungsung, tamak itu melemahkan rasa cinta, wa ya'tiyani bil karohah, dan keduanya mendatangkan kebencian di antara suami istri. Bapak Ibu, jadi yang menyebabkan rumah itu menjadi